lur acarane iki ngarit ya karo meh bojo meneh nang lokasine nang Bedeng Pitu. Oke. Iya to. Wes kesel ana. Ora kae wong madhep rono ndelok wong muat gabah nang kono kae. Iki ning lokasine persawahan Bedeng 7. Sak ulak-ulak lur. Bonggolan Damen. Wes. Cuacane indah kok ya. Enak acarane ngarit ini. Ya sing ngene lur, Assalamualaikum. Oke. Ya. Sepil-sepil kae delok. Oke, beh. Piye nak? Kesel apa ora? Oke, kesel pol. Jarene mau ora bacane sok kesel pol. Delok ya. Yo oke. Pemandangannya. Ya. Ngarit iki lho. Ngarit. Acarane ngarit. Sele. Sini lho ya. Semangat.